Nyuwun dibabaraken terkait kalih satriya piningit niku pripun, Mbah? Oh, Satria Piningit niku kan ningit niku Satria Piningit niku nek cara Sabta Dharma niku nggih dereng enten, nggih pun lahir tapi dereng enten. Satria Piningit benjing niku kan antarane kawining nggone Pancasila lan nggone Wawarapitu niku kan Satria Piningit. Nggih, cuma kan mboten dipun langsungake secara langsung Satria Piningit ngaten. Terus menika namine nggone Ratu Kembar. Ratu Kembar nggih. Padha Pancasilane nggih. Sing sitok Pancasila satu ketuhanan Yang Maha Esa. Sing siji setya tuhu marang anane Pancasila. Panca niku 5, sila niku asma utawi jeneng utawi nami. Ngoten lho. Dadi sing sitok ketuhanan, sing sitok nama asma Allah gangsal perkawis. Ngoten lho. Menika Satria Piningit jane. Tapi cuma kan tiyang kan dereng grajangi ten mriku niku Satria Piningit. Ngoten lho. Nggih, Mbah. Nggih. Ngeten niki kan kawine kula mboten kertos. Soale kan sing murba niku mboten kula. Sing murba niku Allah. Niki Allah niku kan nomor sekawan niku kan Allah Maha Wasesa. Dadi Maha Wasesa dadi sing murba zakat sak isine namung Allah tok. Dadi mangke namung Allah. Niku. Dadi manusia itu saged namun saged ngomong mboten saged anu. Berarti mangke niku gathuk Mbah nggih. Nggih. Maksudnya kawin kalih Pancasila Wawarapitu. Nah niku namine nggih Satria Piningit. Sat menika 6, tri menika 3 dadi tiyang sing iso nutuping babakan Hawa. Ngoten lho, mulai Satria Piningit. Niku lho. Sat niku 3, 6, tri niku 3. Dadi tiyang ingkang nutuping babakan Hawa. Mangke nek sampun menyatune niki badhe medali Satria Piningit nggih niku. Baru medali Satria Piningit. Satria Piningit kan nggih pun tiyang iki kantun arang-arang niki. Kantun arang-arang. Ah mboten kantun arang-arang wong nilai tiyang. Satria Piningit itu kan pun pokoke soalnya kan pun sing kira-kira murka kan pun ilang tuh. Oh, berarti ini Mbah nggih. Mangke nek sampun medali Satria Piningit niku kantun arang-arang nggih tiyang niku. Nggih kantun arang-arang, kantun sing bejane sing ireng delane. Jare wong kek biyen. Ngoten. Berarti pilihan wijine jagat. Pilihan. Soalnya kan pun pilihan. Mriki pun kabuka kersane Yang Maha Kuwasa. Jadi Yang Maha Kuwasa pun buka. Jadi ambane sing murka daya disikat daya menang. Dadi kantun sing nggone mboten murka. Niku nggih penyapuan besar-besaran niku. Nggih, dados mila mangke tanah Indonesia, tanah Pulo Jawa utawi negari Indonesia menika saged adil makmur berdasarkan Pancasila. Pancasila niku ning pun kawin. Nek dereng kawin mboten saged adil makmur. Ngantos sak mangke dereng saged. Terus sinten ngene nek makmure pun enten sak mangke. Nggih, adile dereng. Adile dereng enten dereng gone bukti wonten Satria Piningit. Nggih. Nggih, ngaten. Tapi kok niku Mbah nggih.
Kanton arang-arang mangke Nggih. sampun ngateke niku. Nggih. Lah menika kan tilahe terus jenengan jagat digulung. Oh nggih. Dadi jagat digulung dadi nggih kados niku. Hawa papat niku kan gulungan niku. Mulane manungsa kan sak pinter-pintere manungsa tasih enten gobloke. Nggih, Pak. Sak entene sak nggone goblok-gobloke manungsa tasih enten pintere. Nggih. Mergi napa nggadahi sekawan nggone lembar niku. Ngoten. Ya menika saking ingkang damel jagat niku pun digambarake ten mriku. Pun wonten gambar sedanten. Itu kan menjadi saudara 12. Pecah dados saudara 12. Jadi saudara ini kan saudara niku. Cuma kan yen boten Sabto Dharma kan boten kertos. Nggih. Boten kertos yen nggone sing ireng iki saudara sapa kan boten kertos. Denan mriki boten dihayati. Warga Sabto Dharma kan dihayati. Diutus ngayati. Nggih, Pak. Ngoten. Berarti saudara 12 mergi dipun donake, dipun dawuhake nek jeneng niku disukaaken kalih Allah. Jenenge dipun diparingake. Terus panggenane kalih bakale niku digeken madosi tapi nyuwun kalih ingkang damel kesan. Niku. Kan angel. Ya angel iki gampang pun ingkang damel kesan maringi iki bakale. Iki panggonane penak mawon. Nggih. Sing boten penak nggih niku gone bareng njaluk dereng dipun paringake niku kan. Nggih. Tapi nek nyuwun kan diparingi, Mbah. Nggih. Nggih. Ning ajaran Sabto Dharma menika betul-betul dipun hayati saestu mangke Allah pasti maringi, pasti ngabuli. Mergi diutus nindakaken kerokiman Allah. Dadi welas lan asih Allah. Nek pun Allah melasi ngasihi nggih tetep diparingake ngoten. Tetep diparingake. Mboten niku mboten diparingake. Tetep. Berarti intine sami Mbah nggih medali Satrio Piningit Nggih. kalih Ratu Adil, Nggih. Ratu Kembar niku nggih. Nggih, Ratu Adil kembar niku sami mawon, cuma tiyang niku mboten ngertos. Nggih, mboten ngertos, Mbak. Terus programe Satria Piningit iki piye, Ratu Adil iki piye, Ratu Kembar iki sing piye, bingung. Nggih. Ajenge pame ajenge njletake niku dereng enten pakeme. Pakeme mboten nemokake. Ngoten lho. Nek sing dipahami tiyang kathah Lah, nggih. niku lho, Mbah. Nek sing dipahami tiyang kathah kan mangkin niku medale nggih sosok menungso terus Mbah Ratu Adil niku. Nggih. Neten kene Sabto Dharma mboten nggih. Niki Nggih. wewarap itu kalih Pancasila niku. Nggih. Nggih masuk akal niki, Mbah. Ya, cuma kan iki pun dawuhipun Allah. Dadi kan ngene dawuhipun Allah. Nggih. Ngoten. Wonten dawuhe. Mergi Bapak panuntun Sri Gutama tahun buka pinten kula nggih supe. Pak Karno nika anjing ten Blitar. Iya mbek anjing ten Blitar. Anjing, Mbah. Nggih anjing ten ngene tiyang gadah damel. Oh, nggih. Biyen tahun pinten ngaten. Lah menika Pak Karno niku pengen roh Sri Gutama. Niku lho. Ditekat lawang kalih Nggih. Pak Karno. Pak Sri nggih medal. Nggih. Salaman dunus durung wayahe. Nanti Pak Karno gak iso wis ora iso salaman lho diserdal. Wis amblas wae. Terus dheweke pidato. Sing Pak Karno. Mboten nggone Sri Gutama. Oh, pidato. Ten kene Nggih, wargane. wargane. Nggih, nyejare wargane. Besok iki ngene. Kan ngoten. Di besok iki ana Ratu Kembar. Oh, nggih. Mula aku dijak salaman Pak Karno ora gelem. Mergo durung wayahe. Durung wayahe salaman. Ngoten. Ngoten.
Berarti lak dereng salaman Mbah ngantos. Nggih dereng salaman ngantos sak mangke gitu. Sak Dereng salaman wong disendal kok. Ngoten. Iki dereng salaman, tapi akhirnya bijang salaman. Oh, nggih salaman. Nggih. Nggih salamane nggih niku Mbah. Lah nggih. Kawine Pancasila karo Nggih, orang itu. lah nggih, niku. Nggih, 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 nggih. Ngoten. Niku nggih criose. Nggih. Ngoten lho. Mila nek mboten tiyang Sabto Darmo kan mboten saged jelasake soalnya kan faktane mboten ngertos. Mboten ngertos. Faktane mboten. Mbah nah umpami riyen Bapak Sri Gutama kalih Bung Karno niku salaman tak kawin ran Mbah. Hah? Pancasila. Mesti kawin, pun kawin dianu kan dereng wancine kan dereng salaman. Ya nggih. Niku dadi dereng wancine terus dereng wancine ngaten. Nggih. Bapak panuntun niku. Durung wancine Durung wancine. iku salaman karo gone Soekarno. Ngoten. Ngoten nggih criose. Nggih.